200. Sing koclok ki sapa ta iki? Pancen sing ngreka ki kono kok. Nah, dadi wis Sah, yo. sah. Kowe ra utang aku. Aku wis ra utang kowe. Sah ya. Ya. Ah, ngono. Nek Ngono digawe tentrem, digawe ayem karo waris kok padha padudon. Lah niku. Dadi wis kabeh to ki utange. Niki utange niku. Ah, kowe wis nyaur. Wis entuk sauran. Ampun. Lah dhuwitku mau ndi? Nah, iki duwite sapa mau? Ki lurah. Lah iya bali ning kene kok ya. Awake dhewe ketake diutang 200 tek mulek to. Lah ya wis to. Wis ngene iki rembug sing wigati. Pripun ki? Pripun? Sidang salutangan melih niki. Aku ki madhep ki Gajah Sora tek kowe nang ngarepku ki ora ketok aku. Iki ngene. Ngono dadi wong aja cilik-cilik. Pripun ki? Dadi kowe kabeh ana ing banyu biru kuwi, Nggih. Supaya rumeksa katentremaning banyu biru. Dene aku bakal ngumbara. Lah nek ngoten nggih nderek. Arep melu? Nggih. Melu. Nggih. Janjane yo tak parengake ning ora sak melu. Sebabipun? Sebabe Mungkin enten mriku wonten payu-payu wonten macan galak. anggonku bakal ngumbara iku ngemban dawuh Kanjeng Rama. Lah nggih. Sing wigatine perkara iki aja nganti kawanguran dening sapa wae tegese sawijining wewadi. Mula kowe ora kena melu sanadyan to mung godhong suketeki ora ana kang weruh. Dadi kula nggih mboten entuk crita kalih Ora entuk Ora terus sanadyan to kutu-kutu Walangatoga kuwi ora entuk dimangerteni. Wis ya. Nggih. Reksane ning banyu biru iki aku bakal ngumbara sak paran-paran. Atos-atos lho iki. ngerti ra. Ya awake dhewe kuwi Piye? wis diweling. Heeh. Sapa-sapa ora entuk ngerti sanadyan to kutu-kutu Walangatoga kuwi ora entuk ngerti. Ya. Isi Lombok. Wis, mudeng aku. Ini wis mudeng. Tadi Walangatoga to? Heeh. Heeh. Dadi ora kabeh ora entuk ngerti. Ora ngerti. Mergane iki sesedeman. Ya. Ki ngene, antum gawe. Piye? Gandeng wewengkon banyu biru kuwi amba. Guna Heeh. jaga setan. Aku si setan. Kowe daya sisih kulon. Ngono. Mana? Kulon iki Ha iya. Lah terus kowe? aku jaga kene. Kowe jaga kene. Kene lho. Lah ngopo sampean jare goleki aku to? Tak goleki pirang-pirang dina kok ora ketemu nang pasar. Aku ndelik. Loh, mergo apa? Lah kon asok Apa? pajek Ya, nang gone golongan kene iki rene. aku ra sidi.
sudi aku. Lho kowe ya aja Perempuan ki mau ning endi kok ora ndang rene. Awake dhewe iki kawula cilik. Ya wis nek Kudune kene manut. perempuan sik. Kok penak pimen. Sawahe to. Lah wong kok ya rekoso duwe bondo kuwi. Aku nandur ya rekoso awakku dhewe. Panen aku ya golek tenaga lek ku bayar ya bayar dhewe kok. Jur teko-teko mung kari njaluk, kari jupuk. Oh, yen aku Pancen ki wis dadi aturan ning kene, aturan ning kene. Nah, aku wedi aku timbang keluargaku ngomong kowe ki disiksa. bodoh. Dadi wong jireh. Ya Dadi wedi. wong aja jireh. Anakku Kudu wani. Anakku isih cilik-cilik kok. Bener yune iki kowe melu wong kok manut. Lho, Awake panenane dhewe dhewe ya ora iso nggo mangan. Aku timbang dipiloro, anakku dhewe ya weden arep metu wae wis dipentelengi ngene kok ya wedi. Lah sadurunge teko menteleng nak pentelengi sik. Nah. Lah perlu cincenge sik. Cincenge Aja sik. ngono Jur to, malangi Yu. kirek ngene. Wis to, manut kuwi kepenak. Timbangane ora iso turu bengi ra iso turu awan arep metu lunga wae ora iso. Ora yen aku ora sudi. Wong panen bayar pajak ya Yu ya. Panen dinggo Gelem-gelem. ngingoni anake dhewe kurang kok. Lah. Harus dipajekke iki arep dhewe mangan apa? Bener. Panenku ki lare apik. Wadon anggar ngumpul ngurumpik wae. Cut. Lho. Sik kok sik sampean kudu tanggung jawab. Kudu iso ngayomi wargane. Kok sik to? Sampean sing gaene Lagi boyo to. teko lho, kok Lah kok tanggung wargane jawab. dijaga boyo kok dijaga. Oh lah iki ya gaene boyo. Kowe iki aja Piye, kaya piye, ngono ono sembrono lho. apa? Kudune Piye, iki piye, dadi Joko Boyo ki rak bisa iso ngesuwi ya, ngesuwi awake dhewe. Piye, Gawe tentrem, ora mudeng. urung-urung diajak palaran. Palaran piye to? Iki Apa ora ki? padha ora Sik sampean kesedan ki iki. jaga boyo Sampeyan ki ki tanggung ketek jawab. Yo. Kudu tanggung jawab. Sakniki kula niku rekoso ya to. Nah. Le nandur Iki lho ngomong bab pajak kowe iki lho. lho. Bolo aku wae ya le ya. Apa to? Bolo aku. Lah, saiki nek njur ki golongan Nek ra mudeng to? teko-teko njaluk pajak. Nah, Awake dhewe kudu asok kuwi duwe pari ya pari, jagung ya jagung. Ha yen Ya, aku sak ya duweni. kose-koseno ya atik nyimut ya. ora sampean. Lho sithik ora Piye saiki tak takoni? Lah wong nggo mangan awake dhewe Melu kurang bayar ya, apa Le. ora? Aku genah Rasa bayar. pajak. Bayar. Oh sik to, kowe Timbange ora Lho. timbange ora selamat Rasa ya. pajak Ya. kewajiban. Oh. Ya enggak aku mah bayar pajak wegah ya Le ya. Lah, dadi wong ya aja jireh-jireh. Wis. Kudu wani. Dadi Yo, orang Jon, ora Jon, wangal-wangal. Jon. Oh, ya tadi. Lah Kok kok wong mboten wadon ngono? kok Sampeyan ki kudune ngayomi wargane kok malah sampeyan malah melu. iki malah melu Melu-melu pintak-pintok pajak iki, Jon. pintok njaluk. Jane ngewangi sapa to ki Joko Pripun, Boyo harus ki? digenahne Nek ngono tenan to ki. Enan kula Nake tenan to ki, ndang Iki ki. dirungokke sampeyan tenan kok kok malah melu maneni. Iya. Digenahke. Sing sabar. Wong ki nganggo sareh sithik. Nah, ora kudune ngono. Ora Eh. emosine sing nang ngarep. Lah, Nah, Pripun ki? Pripun ki? Nek mboten digenahke mengke dora digenahke to ki. Pajak niku nggih napa lho ki? Lah yo tak kandhani. Nggih, pripun? Kose, sing sabar to. Ala niki pun dinteni kok. Sabar piye? awet mau kok sabar. Mandek Iki sing kapan cetha. sing ngomong? Pripun? Iki Joko Boyo iki sing Ora cetha. melu. Lho. Kowe ora melu. Aja sembrono iki Joko Boyo kok dadi turut lho. Iki Niki piye? tanggung jawabnya gendang Oke, ngomong mengetutke lho aku kabeh to? Lho ketot Sampeyan niku sampeyan jane lho, Jare kok ketot ketutke sampean niku iso ngatasi. Nah, ora sabar perkara jotos niki ono napa le. mboten? Mboten. Yen mboten iso tak diloret. pateni dhewe lho sampean. Diloret kapan? Diloret to. aku emosi. Kose to. Iki Joko Boyo ora Kose mutusi. Aku ki ngerti kahanan iki kabeh. Ya. Lah terus pripun? Kena ngerti ra ndang sing Aku ki mau nang. Lho ah. Kowe kuwi duwe keluarga, Anakmu loro sementas. Nah, Lah iki 16 iki piye coba? anakku ki lho Ya iki yo songo. kleru. Piye? Wong anak nganti 16 indah. Lah, Lah Kowe loro sementas lah kene. Aku ki yo mikir wargaku. Dadi melek-melek sampean yo mikir. Yo mikir to yo. Lah nek wong dipikir to ora ndang tumindak kok. Elah. wis ngono. Saiki piye? Kandhani Aja ngono lho. Kowe ora ngerti gendon kowe apa lho. Lah kowe golongan iki lagi medeni lho. ya aja ngono. Kok aja ngawur. Iki ora ana sing dadi bendara, oke bedes.
Bedes ki bendahara desa ngerti apa ora? Aku ki yo tanggung jawab. Aku ki yo wedi ngerti ora? Golongan ireng medeni. Kowe ora gagas. wedi. Ora gendol ya nek. Wah. Delurah, delurah dia dasi madem buri piye coba mlakune ger ngene. Karo gendone wedi. Oh ya nek gendone nanti rene yo. Maju wani ra le. Wani. Ya, kowe wani gendon tak unting. Wani kabeh, wani untir templeke. Lara semaput. Aja sembrono lho, aja sembrono lho, aja sembrono lho. Aja sembrono lho. Bayar pajak. Lah dene pajak. Kowe rung duwe anak. Karo gendone wedi. Kuwi mengko yen ngawur, Pokoke ora bayar ya ora sah. rasan. Sampeyan sing Piye? bayar pajak ya bayar aku ora. Lo. Nah, bener rek, bener. Ayo. Nah, wis. Manut to? Nah, manut. Iki malah kadangku kodor kejekan dhewe ngene kok. Iki sapa boyo? Iki sapa? Aduh dhewe. Iki piye sapa? Iki lho malah lho. Iki kejekan dhewe ngene iki lho. Dipisah ra isa iki lho. Kowe nek pisane aku gak dadi lurah lho. Pisah. Ambo karepku. Madu madu. Aduh jabat-jabatan ayo. Wes. Aku mah kandhane bayar lho. Wes ke manut to bae wes. Bocah ngeyel kandhane ngeyel kok wes. Iki ngeyel. Wes ngeyel. Salah padu dhewe. Bu. Ayo. Ayo anut ngeyel lek kowe. Aduh, iki lho. Madang, madang, lu ngomong ki. Ayo, madang.
Kowe mau opo kowe? Hei, mandek. Ayo, ayo kabeh. Kok dores jegekan iki? Iki dong apa iki? Perkarane apa? Padu dhewe-dhewe karepe piye? Ene apa? Padu. Joko Boyo ndi iki? Masuk. Aja ketak-ketak sik apa ndredeg lho. Ndang ngomong. Nah, iki mau ngene. Iki lho, akeh ling ora gelem bayar pajak. Piye? Anak sing ora gelem bayar pajak. Ora gelem masuk pajak. Heeh. Sopo? Sing ndi? Aku. Ih, Aku. ae. Aku mau bayar pajak. Aku wis bayar lho, Kang. Iki wis sekolah bener ngene. Dasare apa? Ora gelem masuk pajak dasare apa? Dasare kudune nek pajak iki nek negara. Ya toh? Nah, lah nek pajak nek golongan ireng aku ora sudi. Aku rekoso uripku, rekoso dhewe kok. Ora iso mangan ya ora ono sing nulungi kok njur teko-teko mung njaluk pajak plek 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 antem plak. Sing diplek sapa? Aku ngeplek. Wong wadon kok. Nah, bener. Dudu tandinge kuwi di. Menang ora kondang nek musuh wong wadon kuwi ya toh? Kok sik to? Kowe kuwi duwe ingon-ingon. Pitik, ora? Ya pitik-pitikku dhewe. Kowe duwe ingon-ingon apa? Wedhus. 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 Sing jaga ingon-ingonmu kuwi sapa? Nek wayah wengi, rumangsane nek ana ula goleki pitik mangan dicaplok sing gelut karo ula sapa? Nah. Pitike bendina tak keloni kok. Alah, Wedhus ya tak kandang ya, Yu. Lah iki urung ula nek macan. Macan mangsa wedhus kuwi mau. Wedhusmu ilang Sing lho, Yu. jaga sapa? Aku. Gendon ki lho. lah ya wis kewajibane wong lanang jaga kampung kene iki. Kok njur teko-teko mung ngeruk wae. Kowe nek ora gelem masuk pajak. Gelem bojomu ngerti-ngerti keli ning Lah, kali. wis, kemambang. Yu. Kaline asap. Kaline asat. Kaline asap Iki piye to? usum udan. Banjir. Banjir. Bojoku kuwi anggere arep menyang kali aku ra entuk. Mulane kok ndak kentir, Kang. Ning omah wae. Skandalane Neng ngeyel omah. pangkal kok. Yen lemahe longsor. Ayo. Dikai tanggul, Yu. Ditanggul. Ngerti bojomu kependem. Kosek, bojoku ki mung tak kepenake mung nyang ndor amben ra tau ning ndi kok tanah longsor Aku barang. nyat bojomu lara. Lah kene ngerti to nek bojoku ki lempah. Kok jek diurus ra mesak karo Iki wis wakal. bojone lara jek mbok keruk nggo pajak Wis, Kak. ora ndemesake. Ngene, Mbok, kowe gelem masuk pajak ora? Ora. Macet Tak baleni sepisan neh. Dek ben ra gelem saiki ya ora gelem arep ngopo? tua-tua asli kok Kuwi wis dadi ketepane wong. Wis dadi ketepane pangeran tunan lho. Lah iya, kuwi yen barek bondoku turah kuwi ya pajak. Alah bondo turah apa ngapusi. Wong nyatane kuwi ngon-ngonmu akeh kok. Iki Awang wancine dienggo mangan kowe kurang kok ya, Yu. Nah. Nggo mangan apa? Ah dienggo mangan anak-anakku ki. Kebonmu kuwi pirang Hektar, pirang-pirang hektar iki. Alah ambane. Ya nggo jagan somben. Nah. Alah. Mosok ya langsung entek ngono. Sing ora sarujuk kowe karo kowe. Iya, sarujuk kok apa? iki kabeh wis. Ngene, Kak. Kosek. Gini. Kosek tok. Iki wis kabeh asok. Aku wis biyen sarujuk kok. Oh, sing ayu-ayu wis sarujuk. Oh. Sing kisut-kisut ora sarujuk. Lah nek nek kisah apa? Ngerti apa ora? Ya mergo aku wis kisah sarujuk. Nek ayu niku kok. Aweti akene sing deman ya apa? Awak-awak ya wis bedah kaya ngene, ya ta? Saiki akeh-akeh. Sing asok pajak, kowe asok pajak apa? Pari. Lho, Kene wis akeh kok, Dik. Aku Gremes bola wae. kependem. bola kependem akeh. Polo kependem. Polo. Polo. Lho nganti kali ngono. Kekel kok njaluk patelo. Iki sing plecam-plecem iki asok pajak apa? Lho, malah Lah suwete marani gatel. Yen mung bangsane kependem aku jek ndek akeh. Lho, nyatane. Langit. Kosek.
Nyatane iki Kabeh do asok akeh sing do asok pajek. Pancen. Sing ora mung kowe wong loro tok. Gene Ayo. aku wong loro kok dimerekke lho. Oh, kowe nyulut perkara kowe. Kagedon. Kagedon. Kabeh wis do pajek apa kurang? Mung kari wong loro. Karo wong loro wis tuwek-tuwek kok. Lah wis tuwek-tuwek kowe kok. Lah mau jaluk apane nek wis tuwek ngene iki? Kang. Kagedon. Mbok wis to. Iki Anu to wae. Ora mbelani malah mung was-was. Jogobaya wedine ra jaman. Dadi Jogobaya. Aku nek perkara mah ya mah. Lah dadi apa? Ya sak Iki. sampean. Timbangane Yen dudu awakmu ku karepe dhewe loro dadi aneh, loro Kang. mbok manut. Mesti eneng sing ndumbani wong-wong kuwi ora gelem masuk-masuk. Aku ya ora oke. Manik-manik yo le. Ngerti ora? Pangrantunan kuwi wis digadekke, ngerti Loh. ora? Gadekke karo sapa? Jur lemah sakmene bari kok jur digadekke. Digadekke ning panguwasa Gunung Tidar. Lho. Kowe arep wani karo panguwasa Gunung Tidar apa piye? Dadi Lah terus nek pun digadekke ning gone panguwasane Gunung Tidar, Seneng ora seneng kowe Gelem kudu kudu. asok pajek. Nah, nek ora Saben kerja, tang sasi nek pisan. ora gelem Nek ora gelem Aja ngluputke keluargamu ilang. yo Oleh kok kare batange. yo wis kula niku aja anu to wae yo. Aku ngene iki yo dienggo anakku. Mula kowe digandani aja wangkal. Malu to yo dipikir. Kowe iki urip ning Gunung Tidar. Ka bawah pamerintahane Iki kan niki pangrantunan. panguwasa ning Mosone Gunung Tidar. Panguwasa Lho, niku Gunung piye? Tidar. Dadi kula kudu Jebule malah Kudu mano? Kudu mano? Iya yuk. Manu lho, ning Awake dhewe iki padha wae kan ngeng. anak kula aja Anakku aja dipateni to. Wes Kuwasa meneh golek kene. aku kowe gelem asok pajek. Piye yuk? Ya Wis sithik wae ya manut yu to ya. wae. Wis to kowe manut to wae. Manut iki kepedak ya Kang. Wis sithik wae ora sakake apa. Angger wis nyok ning anak ngene iki aku ya wedi yu wong Ya, biyen kok anake dhewe Kowe awake duwe dhewe apa-apa ya dienggo kowe awet mau tak kandhani ora percaya. Krungu kabar yen ana wong tuwa siji sing isih durung gelem asok pajek. Ngendi papat dulu? Anu aku nek gak ora ngerti ngono wae. Ayo bloko ngendi? Aku ya ora Anu ngerti. kula bloko nek kula ora bayar ya. Kok ora bayar tetep asok Tak pajek. duwe sing ora gelem bayar kuwi. Yu, aja lho Yu. Kudono, Jogobaya. Sing ngerti kowe lho. Aku ora ngerti. Dono wae yu. Anggen pajak Kok nek sisan anake kaya. dhewe Pateni. ya wis Kang. Ayo tak didongkone. Ning kono lho Kang. Heeh. Ya. Wes ndang rampung. Eh manut aku karo Yu. Ya yuk. Ayo. Wong awit mau umpama manut rak ya wis bubar ora ngono kuwi ngeyel ra elang kowe iki kandhani. Anak-anak sapi kebong kang nyabrang kali Bengawan Piyong kundang jarak sungute
Surabaya geger kepati. Geger wong oyak macan. Mbah. Mbah. Gegere wong oyak Mbah, macan. Mbah tuwa. Kijane krungu apa ora to iki? Mbah. Sinten sampean niku? Nggih. Kados sanes tiyang pangrantunan nandalem sinten? Ya, Mbah. Aku mung warga desa sisih wetan kono. Asmanipun sinten, Den Mas? Apa dadak aku kudu kandha jenengku? Lah nggih to, lah nggih. Tiyang nembe panggih niku nggih mesenipun tetepangan. Yo. Ditepungake wae, Mbah. Jenengku Maesa Jenar. Maesa Jenar. Balik sampean sapa, Mbah? Kula. Kula menika nggih Ki Samin nami kula. Ki Samin. Ki Samin. Nggih. Kula tiyang pangrantunan mriki mawon niki nembe dangir niki. Oh iya. Wah, niki tanduran kula rak ketinggal ijo royo-royo ta menika. Iya. Nah, Nanging ngene, Mbah. inggih. Aku bakal takon kelawan kowe. Lumaku lumebu ana ing wewengkon pangrantunan iki mau rumangsa gumun rasaning atiku. Gumun bab napa? Biyen nalika aku isih kulino liwat ing papan kene, papan kuwi kene iki katon rame. Akeh wong kang padha dedagangan, akeh wong kang padha olah tetanen. Nanging kosok baleni. Dalan sing tak liwati wit saka tapel wates mlebu ing pangrantunan iki mau anane amung sepi, tintrim kajaba saka kuwi, Mbah. Nggih. Wiwit mlebu ing pangrantunan iki akeh gendera-gendera sing dipasang sak pinggiring dalan, gendera abang kanthi gambar pepetan simo utawa macan. Gendera gambar simo utawi macan. Iya. Lah pundi to nak mboten enten gendera kok. Pundi genderane mboten wonten. Yen kene pancen ora ana. Nang wiwit mlebu saka tapel wates nganti tumekaken iki mau akeh banget gendera sing dipasang ing kiwa tengen. Sajake kuwi minangka pratandaning sapa sing dadi panguwasa ing papan sing jenenge pangrantunan. Coba to, bloko wae. Janjane sing ngandadekake kaya ngono kuwi apa to? Mbah. Kula niku tiyang sepuh, Nak. Kula niku tani utun pandhe galeng, mboten mangertos menika gendera napa. Timbang ningali gendera abrit. Angger penjen ningali menika tanduran kula menika ketinggal ijo royo-royo ledung-ledung. Menika malah kula nandur klapa sawit ugi menika ora aneh to menika. Saking pinter kula nanem menika. Yen ketinggal kuwi pola kependem, pola kesimpar menika. Bayem bayung ledung-ledung lombok tirong robyong-robyong, wi gembiri sak kendi-kendi gedang raja sak depo-depo. Ora saya dipun tingali to, Nak. Pancen ora maido. Papan dunungmu iki mligine sing kok Inggih. kula wenthah iki pancen padha ijo royo-royo, tanem tuwuh padha nyengkeren. Nanging sadurunge aku mlebu ing papan iki mau, papane kabeh cengkar. Wit-witan ora ana sing padha tuwuh. Lemah wae padha telo padha mbledak ora karu-karuan. Beda, pancen ora maido yen to wewengkon papan dunungmu iki ijo royo. Neng kono nalika aku mlebu iki mau sepi nyenyet tintrim. Sajake ana bab sing sinandi sing didelikake para kawula. Saiki rehne sampean kuwi papan dununge ning pangrantunan mbok ya bloko. Sejatine kuwi ana apa? Nggih, kula tak bloko nggih, Den Mas. Pangrantunan nika yektosipun rumiyin. Ingkang renggane ingkang asma Ki Ageng Suradipayana. Pancen sing tak krungu ya ngono. Nggih. Kagungan putra kekalih inggih menika Den Mas Gajah Sura lan Lembu Sura. Putrane loro Gajah Sura Lembu Sura. Lajeng Ki Suradipayana menika
lengser anggenipun kelenggahe dados Ki Ageng. Pangrantunan dipun perang dados kalih Banyu Biru lan Pamingit. Oh, Banyu Biru dipun lenggahe dening Ki Gajah Sura, Pamingit dipun lenggahe dening Ki Lembu Sura. Kuwi sak kloron kuwi putrane Ki Ageng Suradipayana. Terus kahanane Banyu Biru lan Pamingit kuwi mau kok beda-beda kuwi kepiye to, Mbak? Banyu Biru menika persasat bumi kaliyan langit menawi katimbang kalian Pamingit. Banyu Biru menika kaperbawan dening Ki Gajah Sura ingkang ambekipun utama welas asih dumateng para kawula dasih pramila para kawanipun sami ayom-ayem tentrem. Yen Pamingit Nanging menawi dhateng Pamingit menika kawula sami kekes, para kawula menika sami prihatos nak. Awet Ki Lembu Sura menika pancen boten nate menggalih kalian para kawulanipun. Malah kapara nak. Tanah Pamingit menika sampun dipun gadhekaken dening jejungguling grombolan bangsa ireng namanipun Ki Simarodra. Ki Simarodra. Inggih. Apa bener sing mapane ning Padepokan Gunung Tidar kuwi to? Leres. Saben-saben tansah narik pajek dumateng para kawula dasih. Mongko kawula bebasan dinten nedha kalih dinten boten. Sedaya ingah-ingahanipun kados menda sapi. Sapi dipun jarah rayah. Tutekipun kangge bayar pajak menika, Den Mas. Yen ngono, ya iki kira-kira sing anjalari nganti kahananing para kawula iki padha wedi, padha tintrim olah dedagangan, olah tetanen. Dalan sing biasane tak liwati iki rame wong padha nyambut gawe. Nanging jebul saiki sepi. Menika. Iki apa? Tengara apa? Menika swanten gendhong titir. Pratandha Titir apa? menika kenthong titir menika pratandha menawi tiang-tiang saking Gunung Tidar menika sampun sami narik pajak dumateng para kawula dasih ingkang sampun boten gadah menapa menika. Oh. Kenthong titir ki mau pratandha wong padha narik pajak to. Para kawula ki nen mbayar pajak. Ndi wonge? Sing ra gelem asok pajak ki mau ndi wonge? Wong tuwa ki mau ndi? Oh iki. Mulai ya. Monggo. Iki, bener iki. Monggo, Ndara. Hati-hati, Ji. Iki lemahe rada becek iki. Jemek. Sing hati-hati Kang Jogabaya. Lah niki tanduran kula njani tegidek. Nun sewu. Nah, iki Alah didak-idak wae. Ya aja ngono to.